Lho, anu lampune mbok go ganti kula nama mbok. Ini kan ditukokne bedine iki nggih. Situasi di siang hari di perkampungan. Nah, begini kondisi kampung kalau di siang hari itu. Kita santai di siang hari sambil ngopi. Nih Agra Satria Maneges lagi digendong nih. Ding dang ding. Wah, sing ganteng karo bebek meneh. Ndangnya mau, nyong. Nyong. Kena roti mau cek bingung. Kayak no wedang iki lho. Wedange kayak no. Lho kalau iki ijek kok. Ibuke nyekel roti kabeh lagi rawati. Ya kok seminggu kok, ngono seminggu kok Pak. Dadi abuk abeh kuwi. Dadi abuk abeh. Kayak biat ngumpul ngene ya. Wis pulang ngusuk kawati wae. Iya dapat sing liwat. Wis mateng ya. Pitike cepet banget gede lho pitik aku. Ini kuwi lembar gede. Ngono samidi ora enek kok jare entek kok. Enek cilik kan ya. Ya engko udan lampu yang. Ya lampu udan. Kabeh total 10. Nunjuk kok iki ono tekok arene ora takokan gitu. Nek anu kan kono copot sisan kae. Kae dujok ning mburi kono. Dikanggo mburi. Di rono ning ngono lho. Oh, dinggokne. Heeh. Terus cagake kae gak ning ngarep kono kae gak kae ketelu ning dalan kae. Omong ari ya. Sak mobil wae ngono lho. Pase sak mobil ngono lho. Kae iki. Heeh. Ini ya patos ya ngomong sing tak seneng wong nang kondo sik. Terus saya mau kasih lisahnya masyarakat sih. Lama-lama ini dibangun masyarakat. Masyarakat.
Ini kepala telek. Moli mangan apa moli? Emang apa? Lha moli mangan roti kae meneh kok ngendi kae? Roti ning piring dipan moli. Nah. Lah tambah entek ke piye? Heh? Anak 10 iji. Mau sing kerak kae mau. Iya. Mbok kok ning kene to? Iya. Oh. Pan moli entek iki. Mama, rotine sak gembong gedhe entek pangan moli. Pangan kono pangan iki. Lah mbok tutup ae ya. Tutup yo. Ora ya. Wong di enteng-entengne kok. Jadi pangan. Ayo. Mali. Nyo. Hei. Nyo. Lha mal. Entek kok ngitu wae patene apa lebake. Kono, siji ta mama kono wae. Tuman. Makane goleki dipangan. Kan ngomongnya tak iriske makane kan aku mesakne malu aku terus turu kono, tak wae isi tok. Nyo Mali. Hei, Mali. Njogo piring. Yo, rene. Hei. Oh, ndak madang. Masuk man roti. Gimana sih mbak kok? Man roti ngombe teh. Mbak kan? Apa kalau dia mangan neh kok lho. Mali kok Warek. Oh. Wah, mangan neh. Nyolong roti kau. Roti caleng iteke. Nesu ora nek? Tak kena nesu ora? Ning omah ora. Halo. Dede wis, Mam. Jaluk, Mam. Lawa apa? Sego goreng. Ya ini njuk sego goreng. Gorengan nenek. Adimu jalan mulane. Terus kok nang gawe nang goreng anu. Lah iki. Jaluk sego goreng. Jagoane. Ini tak kono karo bapak nang. Yo karo bapak. Njero. Gadingane jagoane bubuk. Jaluk neh ya. Moli wis dipakani bareng ning arep iki ora ta, Pak? Enteng. Piringan tak bareng ngono kok. Lho ki mangan piro entek kok iki kok. Rasa enak ning kene. Lho, kowe nek ora dikeki digok ngono. Kayak anak arak kuncalan ora apa. Ayo makan nang ndi, Mbak? Ya, Pak. Nih. Kurang keng. Ting tang ting tang ting. Ting tang ting tang ting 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 tang ting tang ting. Iki capi wis mah. Ting tang ting tang ting ding lho Mas tuh. Lho Mas. Kapan kaya enak? Lho Agra. Ting tang ting. Nih đờ. Tin tạ tin tương. Patan wae. Apa nih? Ting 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 ting. Con cái này jeblok emang. Ting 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 ting. Wah. Wah. Ganteng nih. Tuh, gede biang ada Pak itu. Agra. Ganteng tenan. Ganteng tenan tuh. Bobok. Wala wae gede dhuwur. Jelikuk dewe. Tuh Mas aja kecil badannya malang tuh. Dedek malah besar.